ana bebek lemu-lemu dituthuk bokonge ndoke akeh, sing melek bakal oleh ilmu, sing ngantuk lambene nduweh. Makan mie sama ikan bandeng, makan pizza diiris-iris. Gus Azmi memang ganteng, Abah Anza lebih manis. Tos mau wayah Gus Azmi ngene bareng wayahku semelero kabeh. Encene aku wis tuwek kok. Nggih biyen nom-nomanku tambah elek. Mudah-mudahan Pak Haji Ismail dan keluarga selalu diberikan panjang umur, sehat walafiat, diberikan lancar dan sukses seluruh usahanya, diberikan kemudahan sehingga lebih manfaat dan barokah untuk masyarakat. Dari tadi saya dengarkan kayak lomba pantun, aku ya moh kalah. Nganggo cakep napa mboten? Pagi-pagi sarapan ketan dicampur kulup sama kecambah, mari ngaji dan sholawatan agar hidup tambah barokah. Ada ikan melompat-lompat dipenyet sama sambal tomat. Yang kehujanan tetap semangat, semoga selamat dunia akhirat. Makan mie sama ikan bandeng, makan pizza diiris-iris. Gus Azmi memang ganteng, Abah Anza lebih manis. Tos ikan hiu halus kulitnya. I love you semuanya. Para jamaah, kita ini dijadikan Allah sebagai makhluk yang paling istimewa dibanding makhluk-makhluk lain. Manusia ini makhluk yang paling dimuliakan Allah. Ya, meskipun saya sering sampaikan, kalau dilihat dari unsur bahannya, manusia itu bahannya remeh. Bakale menungso niku larang bakale pitik. Lho guyu wonge. Bakale pitik kan ndok. Nek bakale menungso santen kentel. Larang bakale pitik. Jajal bakale pitik niku dihiterno. Ndok bakal pitik, ndok bakal pitik, kemruyuk sing tuku. Jajal sampeyan nider bakal wong rapayu. Nggih napa mboten? Ayo padha-padha sak mangkok. Bakal pitik sak mangkok. Dasarno engko enek wong mara terus ndemek. Bu iki apa bu? Bakal pitik didemek. Kok anget bu? Iya wong lagi metu. Piro bu iki? Ya wis borong sak mangkok iki 50.000. Payu. Lah sijine iki apa bu? Anget-angeti. Bakal wong 10.000 lho ora payu. Nggih napa mboten? Nah,
nek diurut munggah bakale menungso niku saking lemah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah aku menciptakan kalian, ke dalam tanah aku akan mengembalikan kalian, dan dari tanah pula aku akan membangkitkan lagi kalian untuk menjalani kehidupan yang selamanya. Nek coro Al-Quran, manusia itu diungkapkan dengan 4 kalimat. Keempat-empatnya artinya manusia, tapi konotasinya beda-beda. Ada yang diungkapkan dengan kalimat al-insan bareng. Sampeyan mesti apal ayat sing wonten insane niku, mergo surate pendek, sering sampeyan nggo langganan nek salat. Wal asri kan bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal insan. Sampeyan nek maca Quran niku sering manggi lafat insan. Nek ngangge kalimah insan itu artinya manusia dengan segala totalitas kemanusiaannya, zahiran wa batinan, secara utuh manusia itu insan. Wonten sing ngangge kalimah annas bareng. Nah, contoh yang paling gampang ya qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Zaman maca Quran mesti sering manggi ayat ya ayyuhan nasu, nggih mboten? Lah nek ndamel kalimah nas itu artinya manusia dengan karakteristiknya. Manusia dari segi tabiat, watak, sifat, kepribadian. Wonten sing ngangge kalimat al-bashar bareng. Nah, qul innama ana basyarum mislukum dan sebagainya. Jenengan maca Quran kok manggi kalimat basyarun, basyaron, itu artinya manusia dari segi kurikulum desain dan kebutuhan biologisnya, anatominya. Alah ki mesti ra ngerti diomongi kurikulum desain, anatomi mesti ra ngerti. Wis ra apa-apa tak omongno wis kadung. Aku yang ngerti nek wong kene iki ayu-ayu tapi wonten sing ngangge kalimah Bani Adam bareng. Nah, zaman maca Quran niku kathah manggi ya Bani Adam. Dadi nek kalimahe Bani Adam iku manusia dari segi genetiknya, dari segi bahwa semua manusia itu keturunane Nabi Adam alaihis salam. Jadi kalau sampeyan ki nek diurut munggah trae podo, trae Nabi Adam, kita berasal dari trah yang sama. Jadi kalau karo sampeyan kabeh ki dulur asline. Wong trae podo kok trae Nabi Adam. Kula kalih Gus Azmi nggih dulur, kula kalih Pak Haji Ismail nggih dulur. Mangkane sing makili Pak Haji Ismail mau nggih leres saudara. Ngono, wong iki nek duwe acara ra tau sambutan dhewe, mesti ngongkon wong. Tapi ndekne gayane melok ngadegno pinggire. Ngopo melok ngadegno pinggire? Ra wani ngomong melok ngadegno pinggire. Gak no kene, gak no Jakarta, ya wis ngono kuwi gayane. Sing ngomong wong liya terus ndekne ngadegno pinggire ambek guyang-guyu ngono. Ya wis ngono kuwi gayane. Tapi pancen kabeh dulur. Kula jenengan ki famili kabeh. Wong nek diurut munggah berasal dari trah yang sama,
keturunane Nabi Adam. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan kullukum min Adam, kalian semua berasal dari Nabi Adam. Wa Adamu min turab, Nabi Adam terbuat dari tanah. Mulane lek enek ibu-ibu kok hobine blonjo, ya berarti terbuat dari tanah pasar. Ono wong kok hobine kredit utang, ya terbuat dari tanah bank. Eneng wong kok senengane gawe kesro, gawe rusuh, tukaran padu gegeran, nah, berarti terbuat dari tanah sengketa, sertifikatnya urung beres. Ono wong ra kenek dijak guyu, nyaprut betutut, nah kuwi teko tanah kuburan. Angger nyambut gawe ki ra tau tepak, tani yo puso, pangan wereng, bakulan yo ora tau payu, wong pancene salah. Udan-udan nang bakulan es. Pawanas nang dodolan jas udan. Dodol apa ya ra incer ya, paling ya terbuat dari tanah longsor. Nah, menungso niki karo Gusti Allah didadekno makhluk sing paling sae. Dilairno ning donya keadaane sae, mbok anake sapa ae keadaane sae. Mulane Kanjeng Nabi nek dawuh kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, semua bayi yang dilahirkan itu keadaannya fitrah. Fitrah niku kaya banyu udan. Iki pas udan yo nggih contoh udan. Napa? Murni, mboten kecampuran napa-napa. Cobi banyu udan niku kecampuran napa? Iki ngrungokno apa ora to jane wong-wong iki? Tak ngadeg ae aku. Wong wedoke ket gek mang sing dinteni yo mok ngadege. Encene kulino ngenteni ngadege. Nek wis ngadeg terus seneng ngono. Fitrah niku kaya banyu udan, murni tanpa campuran. Ayo, ana banyu udan campuran dawet, campuran santen, mboten. Dadi anake sapa ae lahir rupa bayi ya mesti mosok lahir langsung ronges kuwi ape mbantah kok. Keadaane apik, lah engko dadine piye dewasane ku tergantung wong tuane. Anak diarahkan kemana, dididik seperti apa. Mulane terusane dawuh illa anna abawaihi yuhawwidanihi, karek wong tuane. Anak arep dididik Yahudi ya dadi Yahudi, au yunassiranihi, anak arep dididik Nasrani ya dadi Nasrani, au yumajjisanihi, anak diarahno majusi ya dadi majusi. Nek tak terusno au yucoppetanihi ya dadi copet, au yumalinganihi ya dadi maling, au yubajinganihi dadi bajingan. Nek dasare sedaya lahir dalam keadaan sae. Kula mboten dangu-dangu niki wau dibisiki kali Pak Haji Ismail, Abah ceramai 15 menit mawon. Zaman ki ra bondo rasah rewel, garing ngrungokno kok mau wayahe Gus Azmi ngene bareng wayahku semelero kabeh. Encene aku wis tuwek kok. Nggih biyen nom-nomanku tambah elek. Allahumma sholli ala Muhammad.
Lah menungso lair nang donya iki netepi perjanjian karo Gusti Allah. Perjanjian apa? Kalimah tauhid la ilaha illallah. Bareng malih. Nah, kapan perjanjiannya? Ketika masih berada di alam rahim, usia kandungan 120 hari garis miring 4 bulan. Fayamfukhu fihi ruh, ditiupkan ruh, diparingi ruh, terus diadakan perjanjian ketuhanan. Dan Quran digambaraken alastu bi rabbikum. Allah membaiat seperti itu, saksikan bahwa aku ini Tuhanmu. Semua menjawab qalu bala syahidna, siap, kami bersaksi engkaulah Tuhan kami. Niku netepi janji kalimah tauhid la ilaha illallah. Mulane menungso niku nek wis mati, sampean pun siap mati napa dereng? Nah, sing jawab dereng ketoke didhisikno. Engko ora sida. Menungso niku nek wis mati, jasate balik no bumi. Jasadnya kembali ke tanah. Mergo bakale teko tanah. Amale balik nyang awake dhewe, ruhe balik nyang Gusti Allah. Nyapa roh kok balik nyang Gusti Allah? Mergo arep dijaluki mas'uliyah, dijaluki pertanggungjawaban kalih Gusti Allah. Tentang apa? Tentang kalimah tauhid sebagai perjanjian dengan Allah tetap utuh apa kelong? Kelong apa kalong? Ya kalong iki jere sing gandul-gandul kae. Kalimah tauhid sing dititipno, sing dadi perjanjian nalika alam rahim niku tasih utuh apa kalong? Apa entek babar pisan? Mergo kalimah tauhid la ilaha illallah niku iso utuh, iso berkurang, kalong terus, bahkan iso entek babar pisan. Ringkese ngene, nek wonge syirik, sampean lek ngarani musyrik, musyrik kuwi wonge perbuatane jenenge syirik. Tunggale kafir kuwi wonge perbuatane jenenge kufur. Ngono ngopo tak jelasno bareng. Nek kapan wonge syirik utawa kufur utawa murtad riddah niku kalimah tauhide entek ilang. Jadi kapan wonge syirik murtad niku kalimah tauhide ilang. Lah nek wonge nglakoni maksiat, berbuat dosa, itu kalimah tauhidnya berkurang, kelong, bahasa Inggrisnya the gripes. Sing asale utuh niku bareng dinggo maksiat gripes, maksiat neh gripes, maksiat neh gripes, ngono. Lha iki dijaluki pertanggungjawaban karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad.
Mulane tugase kula sampeyan urip nang donya iki mempertahankan utuhe kalimah tauhid la ilaha illallah ngantos benjang sowan wonten ngersanipun Gusti Allah. Malah ngeten, kecintaanmu kepada dunia itu bisa mengurangi la ilaha illallah. Menungso niku kapan seneng donya niku la ilaha illallah gripes ora eling akhirat, ora eling Gusti Allah, ribut ngurusi donya, sibuk nguber donya, ora eling akhirat, ora eling Gusti Allah. Niku la ilaha illallah gripes kalong. Paham napa mboten? Nggih. Soale wong napa niki kampunge namine desane? Wong ndawung ki nek pas nanggone majelis sholawat, majelis pengajian, yasinan, kuwi utuh mergo eling Allah, eling akhirat, ya la ilaha illallah utuh. Tapi nek pas no sawah kae ora eling Gusti Allah, ora eling akhirat, dadi la ilaha illa gabah. Mergo ora eling akhirat, ora eling Gusti, sing dielingi gabah. Kolek pas nanggone toko, nanggone pasar kae ya la ilaha illallah dadi la ilaha illa bati wal duwe. Nggih. Nek enek bocah cilik kae ya iso dadi la ilaha illa putu. Ngono Bu. Mergo napa? Ora eling Gusti Allah, ora eling akhirat, sing diurusi donya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane ya donya niku hati-hati. Hati-hati. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halalnya dihisab, haramnya disiksa. Lah donya kuwi apa? Donya niku mazada an qadril hajah. Apa saja yang melebihi kebutuhan pasti niku donya. Yang kebutuhan pasti ndak dianggap donya. Akhirat niku. Karena kebutuhan pasti hidup manusia. Lebih dari kebutuhan pasti itulah donya. Nek halal dihisab, nek haram disiksa. Iki ndelok plonga-plongone kaya urung paham iki. Ya pancene rupane ayu tapi maaf ya kalau aku bilang "Oh, jangan marah." Itu bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Loh, aku ingin menunjukkan bahwa aku dengan kamu itu sama saja. Kalau aku terlalu serius metenteng, takutnya nanti kamu ketemu aku malah malu terus bungkuk-bungkuk. Abah, assalamualaikum. Wah, tambah wedi aku. Wis penak ngene wae wong padha kok aku karo sampean. Oke? I love you. Sing tuwek moh. Ya nek iki ora kok. Deh, ngene lho Bu. Donya ki apa wae sing melebihi kebutuhan pasti kula sampean urip nang donya iki. Sing kebutuhan pasti niku mboten dihukumi donya. Contoh, jenengan urip niki rak butuh dahar, nggih napa mboten? Manusia hidup itu butuh makan. Kebutuhan pasti, soalnya nek ora mangan nah mati.
jenengan lek dahar sedinten ping pira? Alah ping 3 kok lemune ngono. Ya wis ping 3. Ping 3. Iki ora donya ki. Tapi mestine rak sak piring terus ana lawuhe, sayur, mbah iwak, mbah tempe, mbah apa ya sak cukupe. Niku mboten donya. Mboten dihukumi donya. Nah, lebih dari itu kuwi dihukumi donya. Sampai petang piring, 5 piring, 6 piring, 7 piring kuwi donya. Utawa rena-rena kae. Semua menu tersaji kae. Kuwi melebihi kebutuhan pasti. Donya kuwi. Lah sing lebih kuwi, Bu, nek halal dihisab, nek haram disiksa. Bareng nek halal nek haram pisan kas, yen halal yen haram. Nah koyok niki jenengan rak butuh kelamben, rak kelamben yang medeni wong nggo nutup aurat, bagian dari kewajiban. Kelambi 10 lah ampun cekap toh dereng dudu wong. Mestine nggo gonta-ganti iki ya 10 wis cukup lah. Anggepen kuwi ora donya kuwi. Lebih dari 10 lah kuwi donya. Nek halal nek haram. Nah, kelambimu sing luwih teko 10 kuwi halal apa ora? Ya sik wong kredit rambut lunasi. Apa nyolong kelambine tanggamu sing dijemur kae? Umpamane lho, umpamane nek ngono kuwi haram ya jelas disiksa. Nek halal dihisab. Tukumu nganggo duit apa? Olehmu duit teko ngendi? Apane wong nyolong duit bojomu ngono? Lah njukuk ora kondo wis ditukokne lagi ngomong. Apa to Pak kok celang-celeleng goleki dhuwit. Lah sampean delek endi? Nosake celana kok ra ono. Dieling-eling. Nosake celana tenan apa ora? Rumangsaku ya nosake celana, celana sing iki. Lah celanane akeh njajal goleki to liyane padahal wis entek duwike. Enten apa mboten ngoten niku? Enak ki wonge teko lungguhe sikile slonjor wonge. Kulino kuwi njukuk dhuwike bojo ora ngomong. Ngono ku disiksa nek bojone ra ridho. Mergo haram. Paham apa ora? Nek kebutuhan pasti aman. Kaya kula ceramah ini rak butuh ngombe to kula. Lah kok ora dikeki? Iki nggih pun matur suwun. Lah sing ceramah no kene kok ngombene no kono. Iki buka haji apa piye sing dikon ceramah? Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten nggih. Kula ceramah niki rak yo butuh ngombe. Gus Azmi sholawatan yo butuh ngunjuk. Nah, mestine air mineral sama nek ngarani banyu putih lah ya wis cukup toh. Nah kuwi ora donya kuwi. Lah kok enek jahe, enek degan, enek larutan, macem-macem. Lah iki donya dihisab. Halal napa mboten niki? Dihisab. Somben urusan. Loh, kula ditekoki karo malaikat. Anwar Zahid, dalem awakmu ceramah butuh ngombe. Yo nggih. Lah banyu putih rak wis cukup to? Cekap. Lah iki kok nganti ana jahe, ana degan, ana larutan, kopi, kopi susu pisan. Bingungke to kuwi.
kopine ngajak melek, susune ngajak merem. Lah kowe iki banyu putih rak wis cukup to. Lah kok reno-reno tekan jahe, tekan kopi, tekan teh, tekan degan, tekan larutan diurus. Nah, aku jawab, nggih duka wong niku sing nyawisi panitia. Oh, akhirnya panitiane diceluk, dihisap, aku mlebu swarga. Ngono jere panitia, lah kula dikengken Pak Kaji Ismail lho. Halo, kula nih sedelok mawon wong mau dipesen mek 15 menit tok. Lek mulane nek masalah donyaku sing ati-ati. Mergo donya kuwi nek halal nek haram, nah sing donyane akeh hisabe suwe ruwet kaya sing nganggo jas iki. Lah sing ndoprok-ndoprok kuwi cepet. Lah sing kowe dihisab apamu wong kucing rembes ora duwe. Malaikat ngisap sampeane aras-arasen paling yang ditekoki agamane apa? Ya Islam. KTP apa piye? Islam. Omahe ndi? Ndawung, Jogorogo, Ngawi. Salat apa ora? Ya salat, wong Islam ora salat. Poso apa ora? Ramadan ya poso. Zakat apa ora? Zakat fitrah. Nek zakat mal ya tukang nampa. Haji apa ora? Duwe apa sing dienggo kaji? Jarene malaikat, ya wis kono ning swarga kono ning swarga. Tak dongakno melarat ae. Ben ora suwe-suwe hisape. Lah kaya Pak Kaji Ismail iki. Masya Allah. Ismail, duwemu kok sakmono akeh. Kerja apa? Kawitane piye? Ayo. Gek biyen wis dadi buruh-buruh kae, ngepel-ngepel, usung-usung boto, melarat, terus petuk mirah, terus mbok rabi. Terus uripmu digawe penak, dalane rezeki gampang. Ya toh? Nggih, Gusti. Terus usahamu ngene leh kerja karo sapa, terus hasilnya duit mbok nggo apa. Nah kayak pondoke Anwar Zaid mbok bagahi pora. Kayak Masya Allah kayak sapa ngomong kurang kayak kok iso meneng to iki meneng. Iki bahasane wong seduluran iki ngene iki kok. Kae proyeke sing mbok janjekno kae wis mbok garap apa urung. Lho, ngono ki ruwet kae. Ate mbok tunda-tunda engko lara kowe. Tak kei peringatan ngono jare Gusti Allah ki. Halo? Ya Allah, kok guyu to wong loro iki. Ngono. Lah nggih iki Masya Allah tenan. Nek donyane akeh kae ruwet kae hisabe. Bu. Lah mulane kula sampean iki laire keadaan fitrah, apik, netepi utuh la ilaha illallah. Lah nek seneng donya la ilaha illallah grepes. Kelong berkurang. Mulane sampean kon tahlilan kuwi dalam rangka menginjek ya ora ngerti. Ya nyontek ora ngerti injek kuwi nyontek ketara kulino disontek iki. Nggih,
Sampeyan kon tahlilan kuwi dalam rangka mengimpus la ilaha illallahmu sing kelong kuwi supaya utuh meneh. Kaya wong kekurangan vitamin terus diimpus vitamin. Wong dehidrasi diimpus cairan. Ngono kuwi. Engko utuh neh la ilaha illallahmu. Paham napa mboten? Bejo kae wong dawung sing sregep-sregep nderek jamaah tahlil, yasinan, muslimatan. Kira tahlilan terus to? Oh, mau ya dijak tahlilan karo Mbah Yai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iku ngimpus niku. Mergo la ilaha illallah iku kula sampeyan iki walalah kurang terus betina kalong. Engko nek diimpus la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, engko ya disuntik vitamin. Paham? Lho, supaya nganti tekan mati sowan ngersane Allah netepi la ilaha illallah bareng. Mulane Gusti Allah niku ngirit kalimat fitrah. Tenggene Quran fitrah niku mung disebut sepisan tok. Sing kathah ndamel fatara, lek gak ngono fatirun. Kaya ayate iki sampean mesti hafal nang gone surat Yasin kae. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani. Kok ora nyauti ora tau maca Yasin ketoke wis njaluk diyasinke ketoke iki. Wa ma liyala a'budul ladzi fatarani nganggo fatara. Lek gak ngono ya fatirus samawati wal ard. Fitrah hanya disebut sekali saja dalam Al-Quran. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Ini diantara rahasianya hanya disebut sekali. Artinya sekali kita la ilaha illallah sampai mati tetap la ilaha illallah bareng. Lagi lho diimpus ping pira ae wis niki mau. Saya ditambahi meneh kae. Kita wis kepengin ditahlili kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham Bu nggih? Semangat lek tahlilan nggih. Semangat lek zikir nggih. Ya zikir sholawatan bareng niki nggo ngimpus Bu. Muga-muga paham. Muga-muga paham. Lah maknane apa? Lha kula sampean ki ana perjanjian karo Gusti Allah. Apa wae kudu sandarane dateng Gusti Allah. Nyambunge dateng Gusti Allah. Niki latihan ma'rifatullah. Kula sampean ket biyen niku Bu, wis ngerti nek Gusti Allah niku kagungan al asmaul husna. Bareng tuh 2 3. Kei al to Bu, wong aku ngulangine kei al kok langsung as kowe. Baleni sik al asmaul husna bareng. Sampai Allah merintah kula sampean lek ndonga niku kan damel niku. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Gusti Allah kuwi kagungan asmaul husna. Awakmu nek ndonga nganggo kuwi asmaul. Niku latihan ma'rifatullah supaya napa mawon sandarane dateng Allah. Sambungane dateng Gusti Allah. Pun kula baleni. Kula sampean wis diulangi kalih wong tua biyen, mbah-mbah biyen, guru-guru ngaji. Diulangi kok nek apa-apa iki kon balikke nyang Gusti Allah. Mulane arep nyapa ae maca bismillah. Wangsule dateng Gusti. Bar nyapa ae alhamdulillah. Wangsule dateng Gusti. Rumangsa akeh salahe akeh dosane
firullah, wangsule ya dateng Gusti, duwe janji karo wong insya Allah, balike dateng Gusti, kaget sak kaget subhanallah, balike ten Gusti wong ketok barang sing gawokno kae masya, balike dateng Gusti, mendengar berita kematian inna lillah, balike dateng Gusti, sedaya ngoten, sedaya ngoten. Mulane al asmaul husna niku nggo latihan ma'rifatullah, karena yang tampak kita ini mazahir itu hanya kuantitas, kualitasnya apa? Al asmaul husna. Contohnya ngene, sampean kok ngerti enek wong ki mulya, wong kok derajate dhuwur, wong kok mulya tur nondi-nondi dimulyak-mulyakno, rasa gumun, ndak usah heran. Wong kuwi ketempelan asmane Gusti Allah Al-Mu'izzu, zat yang maha memuliakan. Ora perkara wong kuwi sing mulya, ning ketempelan asmane Gusti Allah, mula wonge dadi mulya. Ana wong kok duwe derajat camat, kapolsek dan ramil, rasa gumun, ora perkara wonge sing hebat. Mosok ngono ae ra trima. Kuwi ketempelan. Ngono. Berarti sejatine pangkat kuwi dudu weke wong kuwi. Weke Gusti. Paham ora? Saiki enek wong kok ya Allah remeh modele, dino-ino diremeh-remehne kaya barang ra kanggo ngono lho. Wong tanggane slametan ya kelalen ra diundang, jan kaya barang ra kanggo kae. Ora usah gumun. Allah nggadah asma al-mudhillu, yang maha merendahkan, menghinakan. Ana wong wis sepuh kok ora mati-mati, awete uripe, aja kaget. Allah kagungan asma al-muhyi, yang maha menghidupkan. Ana bocah sik bayi wis mati, lagi umur 3 dina mati, ora usah heran. Allah kagungan asma al-mumitu, yang maha mematikan. Paham ora to iki? Nah, saiki kaya mau ya, ana wonge lek usaha ki ya Allah gampang, saobahe dadi dhuwit. Lah ana ta wong model ngono kuwi? Saobahe dadi dhuwit. Ya tani, ya dagang, ya maklaran, ya wis to pokoke tangane obah lho dadi dhuwit, lambene kecap ya dadi dhuwit. Kok iso sampean ya sapa wae, kuwi ora perkara wonge, ora ketempelan. Allah kagungan asma namine Al-Mu'ti, yang maha memberi. Saiki lek enek wong ya usaha apa-apa kuwi ora tau bener, rugi bangkrut kaya sampean wek. Reko-reko buka toko gedhi ana tokone, sepi ra payu. Enten ngono ku wong buka toko gedhi no, sepi ra payu. Mara ten nggen kula njaluk donga, tak dongakno alhamdulillah mandi langsung di dhuwit akeh wong payu sak toko-tokone. Zaman ki modele ra ngandelan kok diomongi. Ket mang ra udan to, terange ngenteni aku ceramah. Mbah modele diomongi ra ngandel kok. Lah Pak Haji Ismail kuwi tak kandhani, engko nek aku ceramahe nang ngarep insyaallah nggih mboten Jawa. Lah nek aku ceramahe nang nguri ya udan sik, engko nek wayahe ceramah terang. Ngono. Lah kok panitiane iku salah to Bu lek mlene acara. Wayahe Gus Azmi niku mau sakderenge mukadimah pembukaan
Gus Azmi wis tampil bareng karo kuwi ben rodok terkenal grupmu. Sakjane mau awal Gus Azmi wis tampil. Nah, terus acara dimulai. Nah, engko tengah-tengah Gus Azmi sholawat meleh, terus kula ngaji, mantun ngoten kok mahalul kiai Gus Azmi sholawatan, ya ben ngono. Loh, asline ngono rencanane iki acara sing bener. Dadi pra acara niku pun Gus Azmi sholawatan sareng-sareng jamaah kersane semangat. Ngono. Loh, mau ya wis penak vokalise, tapi kan nggak punya nama dia. Loh, sing angel ki golek nama, Bro. Lho nek suaramu mau ya wis sip wisan. Penak, tapi kan ora duwe jeneng. Kuwi masalahe kuwi. Ya ora patek menarik, malah mendorong. Nggih. Sing angel ku golek nama kuwi lho, golek nama. Lah nek Gus Azmi ya angger jeplak dadi jamaah ngawene ngene kabeh. Jajal sampean angger jeplak. Ya dibentongi watu ambek wong. Ngono lho. Mangkane itu settingane asline ngoten. Awal Gus Azmi tampil sholawatan nyemangati jamaah, ngono Gus Azmi istirahat, acara dimulai. Engko tengah-tengah Gus Azmi sholawatan, kula ngaji mahalul qiyam donga, ngono rencanane. Makanya niki kula ngaji sekedap, Gus Azmi sholawatan meneh. Nek lagi sedilu gak ya rugi nek ngundang. Jere nek nyangoni jere Gus. Nek ngundang, sapa to sing nata acarane ora patek cerdas iki. Ngono lho. Mosok Gus Azmi adoh-adoh kok daleme kono tekan kene mek 30 menit. Ya rugi. Gak ya tiwas. Kowe mbok lambene dikondisikan ngono to. Maksudnya ki eman ngono lho, kok iso tiwas mbayari. Rumangsamu ki cowok bayaran ngono kok. Eman dimanfaatkan semangat sholawatnya. Soalnya kan beda to semangate sampean. Selawatan ambek bocah-bocah tok kuwi tanpa Gus Azmi ambek ono Gus Azmine. Beda napa mboten? Lho, krungu kowe adoh. Nemu le pengen ora oleh berkat po. Wis sida ora oleh apa-apa mulai. Ngono. Beda semangate. Ya kaya ceramah ngene iki lho, Bu. Lho. Lah samane iso nirokne aku persis kata-kataku mbok tirokno. Iso, tapi ora enek sing ngundang. Ngono. Nah, lamun mbok peksa ya paling ya ora. Loh, sing angel iki golek nama. Iki harus bertahap ngene. Lha iki ket mulai cilik kok iki wisan. Ngono lho. Hah? Berarti ya apes kowe nasibmu. Nek padha kecilike berarti apes dirimu. Iki tiba bejo. Nah, iki al-muiz kuwi al-mudhil. Tiba ketempelan al-mudhil. Loh, lah iki nek Gus Azmi kan mulai cilik kae aku seneng lagune sing ibu kae lho. Engko nyanyekno Gus. Aku seneng kuwi, masyaallah. Soalnya aku ngger kuwi langsung eling ibuku aku. Masyaallah. Piye to kae lho? Betapa besar kasih sayangmu padaku. Nah ngono kae le. Oh ibu. Ngono kae suweneng aku. Lah nek kuwi kan kecilik belanya kaulah ibuku cinta kasihmu. Kan kowe kuwi ngono sing mbok nyanyekne. Beda wong iki inovatif. Ngono. Beda.
Tenang bro, kok ketemu aku maneh kok kapan-kapan. Ya, insyaallah kan wis bar ketemu aku viral kayak. Semarang toh. Ora rasa tak sebutno jenenge kenaan. Loh. Belum levelnya. Engko ae sik. Asline settingane ngono. Makanya aku tadi dibisiki, Abah mangke ngajine 15 menit mawon. Loh, aku kan wis boleplek ambek beliau. Lah iki le sakno iki. Oh kok sakno eman. Adoh-adoh di rawuhno rene kok mek sedilu. Eman. Lah terus sampean kan memandang dia sama memandang aku kan beda toh. Matur suwun. Awas apane sing sama. Mau padahal wis tak kei pantun. Kalau dia ganteng, kalau aku manis. Kuwi menghibur diri. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ngono Bu, ana wong kok angger usaha ki ra tau incer. Ya kuwi ya ketempelan almani' ngono, terhalang terus ra tau incer ngono. Reko-reko melok apa leh ngarani patungan usaha apa ngono ya duwe digoyok gawa mlayu jan ra tau incer. Lho ra usah kaget ana wong yang ndonga diijabahi ora perkara wonge sing hebat. Ya Allah panenan kula dadi tenan parenane. Ya Allah benjing ngopi arisan kenek kula ya Allah kenek tenan arisane. Ya Allah udane terang tenan. Rasa gumun kuwi ketempelan asmane Allah Al-Mujib yang maha mengijabah doa. Artinya apa? Semuanya milik Allah, semuanya kuasa Allah. Hakikate menungso iki ora duwe apa, ora iso apa, sedaya kagungane Gusti, sedaya kuasane Gusti. Ayo to semangat, ya sampean semangat ya tak tambahilah, aku tak wani melanggar luweh teko 15 menit ora apa-apa. Kok malah keplok dikongkon nirokne kok asline nganggo shot asline menungso ki ora duwe apa. Dadi nek sampean ki ora duwe apa-apa berarti sampean termasuk menungso asli sampean. Asli ra gablek. Sedaya kagungane Gusti, maka apa saja yang sekarang ada pada dirimu itu hakikatnya bukan milikmu tapi miliknya Allah. Kau hanya ketempelan saja. Apapun yang saat ini nempel pada dirimu bukan milikmu tapi milik Allah. Pangkat, jabatan, kedudukan bukan milikmu, milik Allah. Lah kok disombongno, pantes napa mboten? Tapi wong duwe pangkat nang sombong, enten napa mboten? Pantes napa mboten? Ya ora pantes wong ra melok duwe kok disombongne. Ndek pangkat ini mlaku ndegek-ndegek. Deteng-deteng, kesenggol sithik nesu-nesu ngamuk. Jangan macam-macam. Saudara nggak tahu ya siapa saya? Loh lali jenenge dhewe. Padahal pangkatnya terima wakil RT loh. Bukan milikmu itu, kamu hanya ketempelan saja. Itu milik Allah. Ngono lho. Nek wis kadung pakaian dinas nganggo topi ana garudane. Sepatune licin, kelimis, terus rumangsa wong gedhe. Ora melok duwe. Wiweke Gusti. Loh. Ilmu yang nempel padamu juga bukan milikmu, milik Allah. Mulane aja keminter, aja sok pinter, iki dudu ilmumu kok.
Enten mboten wong diparingi amanah ilmu terus sombong? Dudu ilmumu kuwi, wae Gusti Allah dirimu hanya ketempelan. Lah nek Allah ngersake dicabut ilmumu, lho saiki lagi sak pinter-pintere wong, sak ngalim-ngalime wong, turu ora kena ditakoni apa-apa. Takoni rukune wudu lho ora iso jawab. Lah iya. Ngono kok arep mlete sombong ditempeli ilmu. Enten mboten ngoten niku? Wonge teko. Manggone nang ngisor ta nang panggung? Sing endi to wong iki? Mosok klambine coklat kuwi wonge. Ora melok duwe disombongne. Ngono lho. Donya ya dudu pekmu. Duwe asline dudu pekmu. Pek Gusti Allah. Mek ditempeli tok. Ngono ditempeli donya Masya Allah sombonge. Ketemu tanggane lho ditekoki lho. Melengos. Padahal ya sapik lho nek sing tekok kuwi. Badhe tindak pundi Bu, malah jentit ambek. Dianggap ora level. Mbek mamerno tase sing bermerek. Mencape delek njaba kewetok-ketokne iku ya gelek diposting nang gone IG. Nggo status, nggo story padahal KW. Enten apa mboten ngoten? Enten. Ki wonge teko aku ngerti kudunge coklat. Wonge lungguh sikile metungkruk. Bukti nek menungso ora duwe apa-apa. Lair ya ora nggawa apa. Ora nyangking apa, rasangu apa. Enek no kene bayi lahir karo mondong wedhus. Nggo modal urip ngono. Mati ora nyangking apa, ora nggawa apa. Bu, sak sugih-sugih wong kae nek mati njajal aku takok digawani apa, dicangkingi apa? Kulkas. Magic chair, sotel. Lah iya. Ngono kok do kemlelet. Rame lo duwe sedaya kagungane Gusti Allah. Lah iki sampeyan dijaluki pertanggungjawaban kabeh. Bapak Ibu para jamaah ingkang dipun mulyakaken, mulane tugase kula jenengan urip ning donya niki netepi utuh kalimah tauhid la ilaha illallah bareng. Aja nganti ucul teko ati. Kula yakin sing rawuh ten mriki niki sedaya ahli swarga. Mergo mbah sepira ning atine tetep ana la ilaha illallah. Wong ndawung ki nek ora mlebu swarga ya ora pantes, babar pisan ora pantes. Pantese wong ndawung ki mlebu swarga. Ya ora ndawung tok kok ket mang sing disebut kok ndawung. Lah wong acarane nang ndawung, lha kowe wong Ponorogo mek apa tok kene? Kangen. Rungokne. Le endi to iki wong ndi ae to ndawung terus ndi ae? Iya Ponorogo Madiun. Wis wong ndi wis sing rawuh ten mriki niki le. Sing rawuh ten mriki niki le. Sampeyan ki kok umpama kok ora dilebokne swarga, ra pantes. Pantese sampeyan ki ya dilebokne swarga. Kok iso ngono?
Lah wong sampean diulangi langsung karo Gusti Allah. Diulangi apa? Kalimah tauhid la ilaha illallah. Lah kuwi dadi miftahul jannah, kuncine sing banter kuncine. Niki sing ngulangi langsung Gusti Allah. Karena memang la ilaha illallah diturunkan terutama kepada umat Muhammad itu dalam rangka at-ta'allum wa ta'lim, pembelajaran. Niku sing mulangi langsung Gusti Allah. Mulane ayate fa'lam annahu la ilaha illallah. Mbah Yai iki nek ngimami tahlil orang nganti ninggal kalimat fa'lam mesti diparingi fa'lam. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mbok kawitane nawaina taqarruban ilallah. Ya afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Orang ninggal fa'lam untuk menunjukkan bahwa itu pembelajaran langsung saking Allah. Fa'lam mongko ngertiyo sira. Niku diwulangi langsung dening Gusti. Lho iki spesial lho, kula sampean iki diulangi la ilaha illallah, dikei kuncine swarga, pantese nampa hadiah swarga. Nabi Adam niku namung diulangi apa ambek Gusti Allah. Wa 'allama Adamal asma. Nika Nabi Adam mek diulangi tentang nama-nama. Adam ini namanya langit, Adam ini namanya matahari, Adam ini namanya bulan, Adam ini namanya mendung, Adam ini namanya. Lha kuwi lak pelajaran kelas playgroup tuh. Pelajaran tentang nama-nama. Ngono dikai hadiah apa ambek Gusti Allah. Semua malaikat disuruh sujud kepada Nabi Adam, tunduk taat kepada Nabi Adam. Mek diulangi nama-nama. Nabi Yusuf diulangi takwil mimpi. Yusuf nek ngipi ngene artine ngene, lek ngipine model ngene artine ngene. Ngono tok. Hadiahe apa? Wazir, jadi perdana menteri. Nabi Sulaiman diulangi apa? Mantiqat thairi, bahasa verbal binatang. Iso omong-omongan karo manuk hudhud. Hadiahnya apa? Kerajaan dan kekuasaan yang wilayahnya sangat luas. Lah wong dawung diulangi la ilaha illallah, pantes nek nampa hadiah swarga. Sing penting aja ucul kuwi la ilaha illallah, encepno nang gone ati. Selama ning gone atine kula sampean sik enten la ilaha illallah. Nah kula yakin, keyakinan kula sing kedua ngopo wong sing tekono kene kok swarga kabeh. Sak elek-eleke sing tekono kene iki sik tetep ana apike. Sak elek-eleke sing tekono kene iki panggah ana apike. Karena piye ya ngene ya. Dasare menungso kuwi apik. Wis. Ngapunten rungokne. La ilaha illallah ketika bersemayam di dalam hati membentuk karakter. Wis rungokne. Mulane dasare atine menungso kuwi apik. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Asline atine menungso kuwi apik. Sehingga getaran pertama di hati itu selalu baik. Bukti nek asline atine menungso apik, manusia itu seneng apik, ra seneng elek. Wis to atine sapa wae mesti seneng karo barang apik, ra seneng karo barang elek. Tak baleni. Nek karo barang apik atine seneng, nek karo barang elek atine ora seneng. Nggih napa mboten? Ya Allah, ra nyaut tok. Terus mboten? Saiki engkas. Dadi nek karo perkara apik kuwi seneng ati, gak kena dihapusi. Nek karo perkara elek ra seneng. Mulane wong maling kae cara ditakoni, kira-kira ngerti apa ora nek sing dilakoni kuwi elek? Maling niku lho, ngertos mboten nek sing dilakoni elek? Ya ngertos, ya sadar. Mergo atine tetep ngarani nek sing dilakoni elek. Sehingga ora ana ceritane maling kepengin mewariskan perbuatannya kepada anak-anaknya.
Ndak ada maling yang punya cita-cita anaknya jadi maling. Nah, perjuangannya bapaknya aja sampai putus, nak. Awakmu ya kudu iso luwih hebat timbangane bapak, nak. Bapak iki maling terkenal, nak. Ora enek ngono kuwi. Mbok bapake maling ya pengen anaknya dadi ustad. Ngono lho. Nak wis cukup bapak sing bejat, nak. Kowe sok ben mondok, nak, ya ben kaya Gus Azmi kae lho. Penak kae mek nyekeli mik selawatan ngono ae wis. Loh. Ya karena hatinya sendiri mengatakan bahwa perilakunya jelek. Dan getaran pertama di hati manusia selalu baik. Karena getaran pertama itu iman. Ketika dilakukan, diekspresikan, namanya amal soleh. Mulane ayatnya amanu terus wa amilus. Sing banter sayang, amanu terus wa amilus solihat. Ngono. Nek getaran pertama ning atiku mesti apik. Saman ki ngerti ana wong ditubruk sepeda bres kae atine saman mesti pengen nulungi, tak tulungane, mesti ngono. Lah kok ora sida nulungi, terhalang nafsu, gak sida dadi amal soleh. Lah ape nulungi leren takok, ape nulungi leren tekok. Mbak, agamane sampean apa, Mbak? Wonge wis kejet, aku Islam, Dek, Islam. Kowe nek Islam NU apa Muhammadiyah? NU, Dek, aku NU. Kowe nek NU PKB apa P3? Ora sida nulungi. Wong ape nulungi kok didelok kaose? Kaose ra padha karo kene. Kuwi sing garai ra sida dadi amal soleh. Nek getaran pertama ning ati mesti apik. Enek wong ngemis ya ning omahe sampean, Bu nyuwun sak welase Bu, kula dereng dahar ketenjeng, dereng maem ketenjeng. Tek atine sampean mesti pengen ngowahi. Lah kok ora sida ngekeki nafsu. Lho, sesuk wayahe nyicil. Nggo nyangoni anak, akhirnya ora sida ngekeki. Jangankan kok wong langsung, sampean iki lho nonton film iki lho, sampean ndelok film iki lho nek pas ceritane melas kae iso melok berabak nangis padahal dudu dulurmu, dudu keluargamu. Nggih napa mboten? Karena dasar di hati manusia itu selalu baik. Nah, kalau tidak terhalang oleh nafsu yang ammaratun bisu, terekspresi jadi amal soleh. Seringkali dihalangi nafsu sehingga ora dadi amal soleh. Yakin kalau di lubuk hati jenengan yang paling dalam tetap ada kebaikan. Nah itu yang dilihat. Moga-moga itu dadi bibit yang berkembang terus, tambah apik sampai mati paling apik. Amin Allahumma. Nah, mulane niki enten cerita dadi hikmah, muga-muga wonten setunggalipun nabi utusane Gusti Allah, asmanipun Nabi Yakub alaihi salam. Niki rak kagungan putra kathah. Dua diantaranya jadi nabi juga, Nabi Bunyamin dan Nabi Yusuf alaihi salam. Jenengan pun ngertos ceritane Nabi Yusuf niku lak diiri kalih sederek-sedereke, nggih to? Nika lho sih pelajaran sekolah SD mbiyen. Akhirnya sederek-sederek nakalan, Nabi Yusuf dijak dolen ten kene alas. Terus Nabi Yusuf dibuang, dicemplungno. Nah ya wes, nek sampean memahami sumur ya wes ngono wae wong. Waya batil jubbi. Ya, lereng yang curam dan jurang wes sampean ora ngerti. Lereng jurang yang curam dan dalam, ya wes sumur ngono ae. Leboke sumur. Lah terus bajunya Nabi Yusuf dilepas sama saudara-saudaranya untuk alibi, nggo alasan ning bapake. Terus bajunya Nabi Yusuf dijibrati getih kambing, dijibrati getih wedhus, dioles-olesi getih wedhus. Lah terus engko acting karo nggawa klambine Nabi Yusuf sing jibrat getih niku, matur nenggone bapake, "Bapak, Yusuf diterkam serigala, Bapak, ini bajunya Yusuf." Nabi Yakub, falamma ra'a qamisahu mulattakhan biddam yabki. Ketika Nabi Ayub melihat bajunya Nabi Yusuf berlumuran darah, nangis Nabi Yakub. Nasibmu kok mati diterkam serigala, nak. Nangis Nabi Yakub, jenenge wong tua.
Tapi falamma ra'a qamisahu sahihan tabassam. Ketika Nabi Yakub melihat bajunya Nabi Yusuf yang berlumuran darah tadi kok utuh, nggak ada robeknya sama sekali, guyu Nabi Yakub mengsem. Lha iki ana serigala kok sopane kaya ngene. Menerkam mangsa sampai berdarah-darah kok bajune ora suwek babar pisan. Iki jane serigala apa Sri Astuti to iki jane? Apa Sri Atun, apa Sri Ati? Serigala kok sopan banget ngene iki. Taulah Nabi Yakub kalau putranya belum meninggal. Ngono lho. Lah ten kene tafsir niku ditafsiri ngeten. Wa kadzalikal malaikah. Lho malaikat nggih semanten ugi, malaikat yang ngono. Malaikat iki nek ketok wong ndawung pas nglakoni maksiat, pas dosa kae, pas ngrasani tanggane, lah ya sugihe kaya ngono kok slametan berkate gepeng, misale ngono kae. Duwe entek terus bojone diomel-omel ngono kae nang ngarepe bojo slintut sledot perkara arep blonjo ranti dhuwit njaluk urung dikeki ngono sledot enten wonge saiki mangan kuwi wonge nggayemi panganan kuwi. Bu malaikat ini ketok sampean ngaji, sholawatan, zikir, seneng malaikat guyu. Lah malaikat nek ketok sampean maksiat, nakal, nyelatu bojo, nangis malaikat. Ya Allah, ape dilebokno swarga kok wani karo bojone. Ya Allah, padahal bojone wis meneng lho, bojone iki karek urip matane tok kedap-kedap. Ya Allah, wong iki lho yu iki arep dilebokne swarga kok iso kaya ngono lambemu to yu. Nangis malaikat ngeman sampean. Nrungokne kudung kuning. Malaikat ini ketok sampean sholawatan, ngaji, guyu malaikat. Alhamdulillah iki bakale dadi boloku nang swarga ngono. Nah tapi ana nggone pengajian malah ngrasani sing ceramah nangis malaikat. Lah ya to yu wis budal ngaji kok malah sing ceramah mbok rasani. Paham nggih? Nggih pun iki wis jam 11 kok iso dereng ngene pun. Aku saiki tak bagi-bagi sarung sik bar ngene sholawatan neh mahalul qiyam terus ndonga. Ampun bubar rumiyin nggih. Eman pokoke ngenteni sampai donga. Muga-muga barokah sedaya. Muga-muga barokah sedaya. Itu perjuangan jenengan ki luar biasa. Ngene iki malaikat ngguyu seneng. Dikai bonus tambahan ganjaran. Apa maneh sing teles perkara kodanan. Sampai tembus pedalaman, tambah gede wi oleh-oleh tenan. Ayo siapa yang pengen untuk kenang-kenangan sarung untuk aku? Kamu mau? Ya gak apa-apa kamu naik, naik kile naik iki. Wis mencolot deh. Sik to wis satu ae kok karo siji ae sik. Kene nok. Heeh. Neng neh ora ya. Mas endi mike Mas? Ego MC wae gorene nduk. MC wae. Nah, sini nggih. Operator kondisikan mic-nya MC tadi Mas. Ayo salam riyen ten kene jamaah. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, yang ngajari siapa nak? Pak Narto. Pak Narto. Gitu. Pak Narto itu orang mana? Orang Duduan. Orang Duduan. Sudah lama Nafisa bisa tari sufi? Sudah. Mulai kelas berapa? Kelas 2.
Kalau pas muter-muter itu nggak pusing Nafisa? Buatan. Aku pernah nyobain nabrak lemari, padahal baru 5 putaran, mereng aku. Lah Nafisa ini sakmono suwene kok supaya nggak nubruk-nubruk, supaya mutere iso anteng, tenang, nggak pusing. Caranya gimana? Ayo coba. Baca doa. Doanya apa? Al-Fatihah sama doa surat pendek. Oh, Al-Fatihah sama doa surat pendek. Kok insya Allahumma barik lana fima razaqtana. Sama syahadat. Sama apa? Syahadat. Sama syahadat, Fatihah, surat pendek, fokus Jalaluddin Rumi ngono wis kan. Ngono. Leh, iso aku. Kene iki apa sing ra iso? Wes tau belajar ngene iki. Ya? Masya Allah. Nafisa, nanti pengen mondok enggak Nafisa? Mau. Mau? Cita-citanya apa sayang? Dokter. Cocok kamu, dokter Nafisa. Kalau mama kerjanya apa mamanya Nafisa? Guru ngaji. Oh, guru ngaji. Masya Allah. Di mana ngajarnya? Timbean. Timbean? Di TPQ apa di Madrasah Diniyah? TPQ. Oh, di TPQ. Kalau ayah? Guru. Guru apa? Guru mapel. Guru mapel. PJOK. Oh, guru olahraga. Mulane wong ayahe guru olahraga. Ya pinter ki sedelongkas ki nek tari sufi ki ora kok bancek lemah ki non dhuwur ngene. Wong ayahe guru olahraga kok. Ngono. Pinter. Yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Ibu. Loh ya. Disuruh apa sama ibu? Coba disuruh apa sama ibu Nafisa? Disuruh apa? Enggak tahu. Loh kok enggak tahu? Lah kamu kok mau disuruh sama ibu? Disuruh aja. Oh, disuruh aja, yang penting kamu naik. Ngerti aku jurusnya ibumu. Kamu nanti dapat sarung terus dikasihkan ayahmu. Tuh. Sama uang. Hah? Sama uang. Sopo sing mau ngasih uang? Aku nggak mau ngasih uang. Lah kamu tadi muser-muser tadi nggak dikasih uang? Belum ya, nek dikasih kok belum. Yang ikhlas, nah nanti kalau ikhlas dapatnya malah banyak. Kamu seneng nggak sama Gus Asmi? Lumayan. Lumayan, krungu toh. Saya Nafisa seneng nggak sama Abah Anza? Suka. Loh, aku suka di emek lumayan kok. Berarti kan menang suka karo lumayan. Ngono lho. Makasih Nafisa. Makasih. Nafisa suka sholawatan? Lumayan. Loh kok cuma lumayan? Ya mesti suka wong yang kamu iringi sambil nari sufi itu sholawatan. Masa nari sufi bareng sama dangdutan? Nah piye nek nari sufi wong hae hoya piye terus gerakannya tari sufi? Nek iki mau kan enak, Gus Asmi yang sholawatan, Nafisa yang tari sufi, enak toh? Nah sekarang ganti, Nafisa yang sholawatan, Gus Asmi yang tari sufi. Oke? Gak bisa. Yang nggak bisa siapa? Gus Asmi. Padahal Nafisa ini bisa tari sufi, bisa sholawatan. Kalau Gus Asmi bisa sholawatan, nggak bisa tari sufi. Berarti hebat Nafisa, tepuk tangan. Wong gak hebat kok diundang. Hebat Abah. Kok hebat apa? Karena ditonton banyak orang. Makasih. Masih kecil wis pinter ngerayu. Iki jelas warisan ibu iki. Coba sekarang Nafisa yang sholawatan kayak apa? Ya. Kamu paling suka sholawat apa? Yang pas Nafisa nari sufi ngerasa paling enak, paling nikmat itu pas sholawat yang apa? Deh, ra usah melu-melu ibu Nafisa sendiri sebentar apa tanya. Nafisa nari sufi yang ngerasa paling seneng, paling nikmat, paling enak itu pas kalau lagu sholawat yang apa?
Man ana. Man ana. Ketika lagu itu terus Nafisa ngerasa enak gitu ya. Tapi pas gak nari sufi, Ini pas apa? pas sholawatan. Loh, aku tuh nanyanya pas nari sufi. Nah kan man ana ki ditarini sufi angel toh. Man ana angel. Man ana angel Nafisa kuwi. Angel. Loh. Sholawat busro, bah. Hah? Sholawat busro. Oh, sholawat busro. Kan yo ana sing ditari sufi niku enak, ana sing gak enak. Ngono lho. Ana sing gak enak kaya iwak bandeng, iwak bandeng. Lho ki lek nari sufi terus ngene piye mo. Soalnya gerakannya kudu iwak bandeng karo iwak sepat. Lha sing repot iki nek pas wayahe rap, lontong tahu ana lontong sate. Kuwi gerakan tari sufine piye njajal? Enek mbayangno gak ya mumet kae. Ayo saiki Nafisa sholawat busra. Ayo sayang, ayo. Allahumma. Kok malah dadi iwak bandeng iwak sepat. Aku lupa loh, bah. Nah iya ya, aku memang sengaja nggodain kamu biar kamu konsentrasinya terganggu. Iki sholawat busro model anyar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Meneng atau menengo? Selain sholawat busro enggak, sholawat asgil saja, sholawat asgil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bisa enggak itu? Bisanya sedikit. Ayo kok tak tambahi. 1, 2, 3 yuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bid-zalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bid-zalimin. Terus wa akhrijna Min baini. Halah kok malah aku sing bengok. Yang mau dapat hadiah siapa? Ayo diulang. Wa akhrijna. Ayo tuh, ayo. Wa Halah kok tindekne suarane. Kok direndahkan nadane? Nggak kuat ya? Makanya kalau angkatan pertama jangan langsung tinggi-tinggi, nanti pas tengah-tengahnya nggak kuat nak. Ayo. Wa akhrijna min bainihim. Ayo. Gak bisa. Iso jarane ibuke kae. Iso. Pasti kamu bisa. Gak bisa. Hah? Gak bisa. Ya udah yang bisa aja. Milih mana, sholawatan apa nyanyi? Nyanyi bisa. Selawatan. Ayo sholawatan, pinter ayo. Busro. Ayo busro ayo. Ayo. Allahumma sholli sholatan. Kue nariyah. Lagunya itu kayak sholawat tibil kulub. Sholawat busro itu lagunya kayak tibil kulub. Allahumma sholli ala sayyidina. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulub. Kalau sholawat busra ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Ngono kok tibil kulub. Lupa loh. Siapa yang nyuruh lupa? Milih tibil kulub apa busra? Busra ya. Ayo Allahumma sholli wa sallim. Ayo. Allah. Ayo. Allah. Allahumma sholli Wasallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha
jami'al masayidina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Dah Pak Haji Ismail didoakan. Semoga Pak Haji Ismail sehat selalu, panjang umur, Amin. dilancarkan rezekinya, Amin. tambah kaya, Amin. Insya Allah. Tambah loman. amin. Wong kamu yang disuruh mendoakan kok malah apa yang Tambah mendoakan? loman, Nah gitu. Tambah barokah. tambah barokah. Nah udah salim sama Pak Haji Ismail sama Bu Hajah Mira. Salim, gak boleh minta duit, nek dikasih ya terima. Nggih, Sek wonge ben persiapan sek. Salim, cium tangan biar jadi anak solihah. amin. Kalau dikasih diterima, nggak dikasih nggak apa-apa. Kono berangkat wis siap ketoke wonge. Undang. Insyaallah. Nah, wis kuwi Pak Camat karo Kapolsek ra nggo dhuwit. Wis wi ra ngekeki wi ngopo wis kene enggak ngasih jak salim wis. Nek wis no cair. Ngono tok iso oleh sakmono. Kowe engko sing muser-muser kae ra usah wis iki tok. Ya iki wis dobel karo lehmu Bari Sufi ya. Nggih, Iki wis iki tandur pitung kesuk iki wisan iki. Sarung. Nah kene sarungnya. Nah kene. Nih tak paringi. Nah iki sarungnya apa biasa? Sarung mangga. Ayo. sarung Cak Mangga, sarungnya Abah Hanza, enak dipakai, mahal harganya. Ndak mahal ndak. Ndak, sarung mangga itu ndak mahal kok, terjangkau. Yo ada yang mahal, yang premium, terus yang royal ada, tapi terjangkau. Ya, ada yang ya sedengan, tapi dipakai keren. Nah kayak yang tak pakai ini, lihat. Ngono iki. Keren, yang pakai sarung mangga keren. Gak mahal gak. Ya yang mahal itu bagi yang duitnya banyak, itu bisa beli yang agak mahal. Pokoknya semua apa namanya harga ada, mulai yang paling rendah sampai yang paling tinggi ada. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza, sarungnya dibuka, nggak usah dicari mangganya. Mangganya di pohon. Nah bener, mangganya di pohon, Bukan di sarung. iya di sarung ya nggak ada mangganya, itu di sarung cuma cap, nah hanya capnya. Astagfirullahaladzim. Nah itu kamu dapat berapa itu? Udah wes, sakmono wes dapat tok. Wes. Ya udah. Apa belum? Cah cilik iso malak wong tuwek. Ndi aku ndi mau anak buahmu. Ndi to anak buahku ki? Kene iki aku dijaluki dhuwit kok. Ora ngerti bose dipalak ngene kok. Kan udah selawatan. Iya. Wong selawatan yo keliru terus ngono. Kene. Wis. Nah, iki lho sampai ditoroki karo tim iki. Wis. Iki 200 iki wis tandur petang kesuk iki. Wis tambah iki. Matur suwun, Mbak. Iki nggo sing kok ndi ra nggosak aku. Nggo jagani sing kok. Lha ora isen to, lha timbangan ibu-ibu biasane diselempetno kene ngono kuwi. Pun nggih nak, wis. Matur suwun nggih, Mbak. Nggih, semangat ya. Semoga Abah dipanjangkan umurnya, Amin, Masya rezeki Allah. melimpah, Amin. dan tambah kaya. Tak tambahi 50. Wis.
dongane apik kok. Terus Mbah. Wis ganti no kene nang dhuwur. Nah iki artine bapak-bapak harus pandai-pandai menyembunyikan duit. Ya kadang ning kene, kadang ning kene, ngono Pak. Biar enggak ketahuan istri. Ngono. Wis. Ya udah. Pinter nak ya. Semangat sayang. Dah. Wis. Loh, malah suwe iki. Satu lagi. Ya kayak ibu wae ganti nak. Kamu sudah pernah gitu kok sama abah. Tuh yang kecil itu juga sudah pernah wis tahu tak pangku bereng kuwi. Kuwi ora mundak gede-gede cah kuwi. Wis tahu tak pangku bereng eling aku. Saiki tak eling-eling kok sing wis tahu. Aku gare dihapusi karo cah cilik-cilik. Salam riyen Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama alamat? Nami kula Wasitur Rahmah. Kok iki wis tahu iki? Iki sing ape ngepek mantu personile Surabaya kae ganti. Lah ngerti aku seeling. Eling aku. Moh. Lah niki kula pun kadung maju masa mundurnya wisin. Salah ya ganti sampean. Lah aku tadi wis ngomong sing wis tahu ndak usah sampean yo ngeyel maju. Gantian dulu Bu. Aku ingat akhirnya, oh tak eling-eling jenenge, eling aku pengen ngepek mantu personel hadroh kae. Saestu niki, Bang. Iya kok. Tuweh go tenan. Wis kono sik ra apa-apa. Nggih. Empun nangsal mantu dereng. Dereng no, tasik mondok. Ganti sing iki piye? Enek sing masuk apa ora iki? Enek sing masuk apa ora? Iki macam-macam versi iki. Jenengan seleksi, Bah. Kula nderek jenengan pokoke. Ora masuk. Wek. Badhe ngincer Gus Asmi nggih pun gadah garwa, nggih to? Ya ngono ku nek ra patek duwe isin ya ngono kuwi. Kok wis duwe Gus Asmi. Menawi Gus Bima pripun, Bah? Terus ganti aku nggo sasaran malehan. Kok urung wayahe sik ngaji, sik ngaji. Niki nggih menyesuaikan, Bah. Tasik mondoke jalan 7 tahun insyaallah. Rasah dibahas sik. Kira sampean. Nyuwune Abah pinten tahun, Bah? Wis pikirno kuwi sik lho. Tapi kula niki tega saestu. Aku ra iso mbayangno duwe besan sampeane ra iso mbayangno. Ra iso mbayangno. Ngoten niku mboten sah dibayangne lho, Bah. Oh paling nek marana nggonku ora nggawa apa-apa nek mulih ngentek-enteki wis jelas iki. Jelas iki. Bah, tirose dijalani mawon mboten sah dibayangne. Lah iya. Wis masyaallah aku ngesakno anakku. Paringno Ibu Erien, mantun ngoten jenengan wis kadung maju. Ayo Bu, ganti sik nggih. Ten mriku mawon riyen suarane penak tak eling-eling kok engko tak kokone nyanyi kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daleme pundi? Mriki mawon, Ya Abah. ketara wong kalungan panitia. Jenengan ki panitia kok ya nderek maju. Lah kula ki pun pripun nggih pun duangu, kula pengen sanget. Pengen apa? Hah? Pengen napa niku? Pengen dipanggil karo Abah. Rengeng-rengeng teng mriki. Oh Masya Allah. Jadi pengen rengeng-rengeng. Biasanya tiwas ngocang, ngacung rata celuk ngono. Ya wes rapopo. Namine sinten? Lamsini. Sinten? Lamsini. Putrane pinten? Kalih. Kalih. Nggih. Tesik tambah melih mboten? Mboten. Sampun putu kok, Bah. Ya ora peduli to nek ngono kuwi. Nek Gusti Allah maringi nggih ditampi. Ngono. Putune pinten? Setunggal. Oh, putune setunggal. Nggih. Nggih. Mbah mbonan berarti. Nggih. Masya Allah. Jenengan badhe rengeng-rengeng napa? Sholawat nyanyi. Sholawat lintang asmara. Wih. Dipersembahkan untuk siapa ini? Untuk Abah Anza. Lintang asmara. Engko tak balese srengenge asmara. Luwih panas malahan. Ayo monggo, nggih, monggo. Huang ayu
Sik to aku ki mbek pengen nyimak Kula kalimat. ki dredeg pesan lu ngantos lali lho, Bah. Ndredeg kok endele ngono ki ya. Ayo cobi kaya apa njajal. Pripun? Ayo. Wong ayu salatmu kinarya tandha. Mas, efeknya aja akeh-akeh. Iki suarane wis nyengek-nyengek. Efeknya dikurangi Mas, sithik. Diulangi lagi, Bu. Wong ayu salatmu kinarya tandha. Wong ayu salatmu kinarya tandha. Salatmu itu sebagai tanda. Tanda apa? Lanjut. Tondo napa nggih? Terusane kuwi piye kok? Wong ayu salatmu kinarya tandha. Salihai batenmu. Dadi salatmu ki minangka dadi tandha salihai batinmu. Wis to njabane wis to ngribal-ngribal ra apa-apa. Sing penting batinmu salihah. Lanjut. Wong bagus antep no istiqomahmu. Salatmu minangka solehmu. Oh, tepuk tangan, Masya Allah. Wong bagus istiqomahno salatmu, aja bolong-bolong. Gayane melok grup hadrah subuhe jam 8:30. Ora sida bagus. Kuwi minangka tanda soleh hatimu. Lanjut. Senadyan uripmu kelara-lara. Jane ya aja nek urip keloro-loro kuwi. Iki paribasan. Senadyan uripmu keloro-loro. Nasibmu kan sek loro to. Nah, terus. Aja lali salat lima. Aja lali salate 5 kuwi mergo sing dihisab pertama nang nggone akhirat iki. Lho kok kaya iki sinden aku dalange malehan. Kuwi urusan salat ngono. Iki wong Jakarta ki ngerti ya ket Mang. Dia ngerti bahasa Jawa tapi dia nggak bisa mengucapkannya. Kalau bahasa Jawanya ngerti. Segelek petok aku lek nang Jakarta. Ono anak buahku iki. Dirimu sing urung dadi anak buahku. Naik level dulu. Lanjut, Bu. Senadyan ribet anggone makarya. Salate aja dadi tinggalno. Masya Allah. Bu, nate dados sinden. Vokal hadroh alhamdulillah, Abah. Oh mangkane vokal hadroh, tapi Masya Allah suarane keren, suarane kung tenan suarane. Padahal wis sembah lho iki. Wis sembah lho, kowe sik enom kok jebrak ngono suaramu. Iki lho wis sembah suarane sik kaya ngene. Aja ditabuhi sik, aku pengen natural. Lanjut saiki lirike. Ayo saiki. Ayo. Siang tumeka wengi limang wektu aja lali sembah sujud tandha ngabekti marang Allah kang suci. Tambah sunah angiringi rawatib kanggo anjang kepi wiridane aja nganti keri kanggo nutup kang ciri supaya eti. Masya Allah. Kowe nek cara ditibakno selawatan ki sing selawat apa? Ayo, Jal.
Ya Nabi. Ayo. An-Nabi An-Nabi Sallu alaihi Salawatullahi alaihi Wa yanalul barakat Kullu man sholat Tepuk tangan. Top di ngene suaraku ngono. Usia boleh. Aku pengen ngomong tua kok ya piye ngono. Tapi semangat dan suara keren. Lha iki iso nek tuwa ki apa ya iso ngene sekan. Urung karuan. Lah engko nang iki wayahe tuwa-tuwa engko nang suarane tiba piye ngono. Kan urung karuan. Jaga Gus suaranya Gus. Ya iki pelajaran kaya ibuke niki Gus. Wis sakmono ning suarane sik kaya ngono ki masyaallah. Tenanan no. Anak buah Pak Kaji Ismail jenengan. Nggih. Tiap tahun nggih nderek dadi panitia. Dalam? Tiap tahun nggih nderek dadi panitia. Nggih. Ya wis berarti ya wis dikei dhuwit ya ora usah. Bu Kaji, ini diparingi ngene Pak Kaji, duwe anak buah iki potensine kaya ngene kok. Putrane kalih. Nggih, kalih, Pak. Sing ragil sekolahe ten pundi? Sampun nikah sedaya. Masya Allah sampun nikah sedaya nggih. Lho anyar-anyar duweke 500. Alhamdulillah. Satu lagi tak paringi sarung kok. Napa, Bah? Terserah monggo. Wah, terserah. Kula nek mboten ngangge kepekan kadang kesupen. Apa drone? Salah ya. Drone ndondop ngono. Oh, sampean iki wis siap pirang lagu kok duwe kerepekan. Mawon. Hah? Kalih mawon. Oh, bener to tak kongkon pisan ka, soalnya persiapane loro. Ayo jajal ayo gek ndang, kuwi sing kuwi lagu apa kuwi? Hah? Qad ansuha. Qad soha kuwi. Ayo lagi ayo ki vokalis Khadiroh tenan ki. Qad ansuha li abi wa rabat bi husniha ummi wa arjadani ustad wal mualimi ummi wa arjadani ustad wal mualimi. Ayo repe kuat ora? Ayo. Lakin waqad al-madun nuzha wal irsyada Terus. walam akun musiam rusjab min fami Ya, terus. wa anzaltu likulli hubu bari masalah taru bil adani taqniyatan nasimi. Tepuk tangan do. Mbah lho iki wesan. Sarung gendang sarung. Masya Allah kelakon nek nereng-nereng. Ki paringno ki. Paringno. Wes. Sarung mangga kuwi sing Anza series ono fotoku kuwi. Lho, kuwi sarungnya sama kayak yang tak pakai ini, batik. Buka toh nek ra ngandel. Batik
Ayo coba sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Kalau nggak mangga, nggak bahaya ta? Bahaya, bahaya. Ya wes. Matur suwun Abah. Tambahi. Oke. Ngono kekno. Iki aku iki totalan ambek anak buah iki. Matur suwun Abah. Wes, nggih, sami-sami. Wes kono gek ndang. Sampeyan langsung ae, langsung. Ayo. Niki tim Hadroe kersane nyambut damel nggih, Bah. Astagfirullahaladzim. Jajal sik to kaya apa sik? Ayo jajal ayo. Nggih. Ayo. Sallu ala nurillazi arajas sama ya fawzaman ya fawzaman sallallahu alaihi wasallam. Langsung apa jenenge? Langsung ref nada yang tinggi, langsung yang nada tinggi. Fi jannati masjudi azzi wa mada illa likauni hubbi fiha khayyama. Sallu ala nurillazi arajas sama ya fawzaman ya fawzaman sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Anak sampean suaranya yo enak ngono. Nggih, alhamdulillah. Masya Allah. Dua-duanya, anaknya kan dua toh. Kula 3, Bang. Oh, 3. Alhamdulillah cewek sedanten. Cewek sedanten, Nggih, Masya Allah. niki yang 2 sampun mondok di Mayak Ponorogo. Alhamdulillah. Nggih, Mbak. Terus ingkang kecil niki Rakil. sampun daftar insyaallah nyusul teng mriku. Alhamdulillah. Nggih. Seneng aku nek Nggih. anak putra dipondokne kabeh ngene iki. Nggih. Cocok iso nerusno ibu. Mantune Abah. Kok neng wong ngeyel ngene ya. Bu Kaji paringi Bu Kaji. Amin ya Allah, muga-muga ijabah. Dongane Pak Nggih. Kaji. Ini kan tiap tahun acara mriki. Insyaallah tiap tahun ya kula terus yang ngaji insyaallah. Nggih, Abah. Piye wis kontrak abadi kok. Nggih. Kalih nyicil dateng daleme besan. Ayo Lah, kan. nggih. Wis to nang kayak sarung. Nggih, Pak Haji Ismail, Ibu Mira Bu Haja Mira, mugi-mugi sehat panjang umur. Dipun lancaraken rezekinipun. Amin. Berkah barokah sedantenipun. Amin ya Allah. Amin. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Kalau nggak sarung mangga, nggak juara. Nah, matur suwun. Wes, Nggih. kok kapan-kapan ketemu lagi. Amin insyaallah nggih, Bang. Siap. Nggih. Matur suwun sangat Sami-sami Abah. nggih. Salam keluarga. Nggih, insyaallah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Won, tepuk tangan sekali lagi, matur suwun. Wah, keren. Saya ingin membuktikan bahwa meskipun hujan, wong Dawung tetap keren, luar biasa. Tepuk tangan untuk Dawung, subhanallah. Jadi Pak Haji Ismail ini subhanallah luar biasa betul, masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan dilancarkan segala